Ing sarga ing sarengga gurune alinggi ing madrasah maka sagong ing sedekah kang sugi-sugi samya asa sampurna wong ngaji kapaing madrasah sampun go moro wong ngaji Quran lan kitab Rabbana ya Rabbana saparaja ing waktu punika nangge hijratun nabi ina cara warasaw ing pun maka kang umur ing eta Syekh Abdul Qadir Jalani nalika longgo ing Baghdad kalaan ing dada segenten Imam Rabai kang lina Syekh Abdul Qadir Jalan masa iku ingkang umur seket layan sabta warsa jengi anak ing madrasah ulama lan para saleh serta dadi panadaran agung ingkang rahmat akeh para wali anjur ing Syekh Abdul Qadir Jailani Amalab madhab Imam Hambali wastana kang sinongakan dening Allah wonten dening kang karamat Syekh Abdul Qadir masyhur tangkongang yen cinandaka cinaritane datang kana ing aulia pilina sapatelan muga-muga nyapatanana kalawan lebaran Allah kamalu